Bagong padha raja sak pratamu. Remban, piye Bagong? Kula mung ngemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning ngarepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawir ora karu-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek mung nggo nguruki ndasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk gendhaga isi lenga-tala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung golek-golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati.